Loro sesigar garap Banyuwangenan Buduwi Kurniawati. Yo sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Ya, coba, iya Cok, kaya ngapa Cok? Nah, musiknya gini ngentutke, Loro sesigar. Ya. Ya. Yuk, Banyuwangenan Bro, dados.
Ya sing nulis Mas Sri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen cara gamelan Bali. Wah iya. Kuwi jenenge anu Tru. Cara kendaraan utawa mobil ki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya mumpung awake dhewe nduwe gamelan Bali. Ya.